maturno. Yo. Ho ho ho. Setunggal lagon. Tembang anggo kenging padang nasir roko Mas Bargo. Ugi Mas Bagong. Bye.
Bapak RT, Ugi Pak Bayan, Mas Warmin, Mas Giman, monggo Adirejo, Mojokerto, digoyang, Madureno, Koplo Jowo, asik. Tumpuk tengah wengi nanti kekatrino.
asik. Mas Benny, wonten kroyo Taraman, sopir sebagu, lucu monitor, Pak De Suroto, jembatan tol, sekarang budi, agak ungan de, asel, Madureto, Eka Abiantoro. Lulungi hatimu yen bengi rapi saturu yen anyawang solah lansakamu centini la wasek. Lagu iki mau dereng. Oh dereng, wis rasa ngerti wae lah. Biasane ning kene iki lho. Iya. Bapak Suparno, Ibu Sri Utami, Engkang Hakung Lugati, Wejeng Piyarsaken, Madurna, Koplo Jawa, Asep. Oh,
tong ati kliru Terima kasih.
Pak Ditame, Pak Dijeblung, Pak Amin Grabut, ini Pak KDPU, Mas Iman, Sian Garo Kinasi, Karang Taruna, Kabirjo, Putra Putri, Wasik. Thank you.
Kersane jalan utama kagem Karang Taruna Laden boten terisolir. Lho karepe iki ning ngarep sindir. Lah nggih, dalane ben rada jembir ngono lho. Karepe ning ngarep sindir. Ya karepe, tapi dalane Karang Taruna iki. Heeh, ben rada jembir ngono lho karepe. Jembir. Yuk masuk. Karepe. Matar. Nun. Karepe pengen nyawang sinden kok ya. Lah ya karepe sing jagong ya pengen nyawang, sing joget ya nyawang. Lah nek untel-untelan dalane piye? Apa sindene disambir kene ning dhuwur pager. Kaya ngene lelakon. Thank you.
ojo. Urusane oh bose orang ngentekne brambet sak kresek ya tim ya kaya ngene Bandun, ngeswi saking bakal. Yuk, kesem-sem sinden kanca. Matur nuwun. Asik. Thank you.
Matur suwun Mas Giman, nuwun saking ingkang aku gati pun Bu Sri Utami. Maturna koplo Jawa asih Diva Pangestu Sound System Hafiz live streaming. Monggo rekam Mas Yatin curakane yo bose apa-apa iso ngayahi. Ayo Mas Yatin yo ayo kita. Thank you.
koplo Jawa dados jeling. Monggo Mbak Karno, Mas Yatin, Sakonco, Mas Bagong. Wih, wih, wih. Pak di jeblung, ayo joget toh ya. Wih, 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 wih. Mas Liman, Bagong, Ngadir Jo. Oke, saking ibu-ibu sadibun. Ayo Mas Ebet joget, Mas. Yen bombrong kata mancorong, yen besekut, soyok tambah patuk. Rupa orang sepiru wong pranyoto. Tak senengi tele budi jangung dawu lho. Tel terus kintil. Ora ngono ya malah kecantrol. Lah ki kecintil. Aja ganti pasangane. Lawan itile mau lho. Pak Darman. Nun, aja ganti pasangane lho. Yo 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 kudu ngono. Ora Dik Darman, iki terus piye iki? Ora ganti pokoke, ora ganti. Aja ganti pasangane. Sing mesti iki dadi jodone ngati rejo ayu dewe ilang ae dadi rondo loro anae. Wee Hafiz live streaming Diva Pangestu sound system. Monggo Pak Ben Gragut, Pak Tri BPU. Yen bombrong katon mencorong, yen besekut, soyo tambah patut. Rupo ayu dewe elange
Mojokerto nyantai mawon barengan yo keh we kok yo. Yo, sesideman rong pupuh podang guning lajune. Monggo, Madureto koplo Jawa berpacu. Jeling, wasih. Monggo Pak Dewoto. Monggo Pak Karno. Diajeng tini ya, diajeng tini. Oh,
kuning. Monggo yang suku yang karno Mas Mas Bagong koda kuning Mas Bagong.
Tambahan kesel. Yo. Matur to. Koplo Jawa. Asik. Dasar sidene budi jagung kare diajentini wasek. Habis live streaming Diva Pangestu. Sound system. Sibo sayang dua mari karang taruna ngersane pamer bojo siap madureno koplo Jawa untuk anda semuanya dados berangkat jeling klinting. Ya kumpul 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 semuanya kata-kata warga Ngadirejo Mojokerto Kedalung yo sing ngabiyantara Madureno koplo Jawa krawitane Hafiz video syuting live streaming Diva Pangestu sound system. Thank you.
kula sipun tan katun dari dhewe mundur alon-alon. Karang taruna kader jaya. Thank you.
bareng madur to koplo Jawa. Durno kaju bijang-bijang malih. Bila dewe-dewe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.